mampir.
syukurilah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing setinik-tinik limbu. Ana dawuhmu apa yo nimbali karo anakmu aku. Leren ora ketanggur sak kemprangan yo no. Iya. Angka sepisan ora lali aku karo kowe kudu ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuang widiwase ngono. Merga ya mung saka berkah kang sarta kenikmatane pangeran becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Aku karo kowe sak rombongan ing bengi iki bisa marak sowan ana ing kene ngono. Bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Lah banjur bengi iki ujug kabule apa Mak? Iki ngene ya Nduk, piye? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi nyadranan. Oh ngono. Agenda rutin sing ditindakake tiap tahun. Agenda rutin sing ditindakake tiap tahun. Ya kuwi nyadranan utawa tembunge liya bersih dusun. Oh bersih dusun. Bersih dusun kang digelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Bulu, Desa Putren Kecamatan Sukomoro Kadipaten Nganjuk ngono ya Mak. Mula agenda rutin pendak tahun sepisan puniki ayo digunakake kanthi bener becik no ngono. Jenenge wae wis ngarani bersih dusun, bersih resik dusun wis ngarani. Aja mung ngresiki dusune secara lahir. Ning ayo to ngresiki jiwane, ngresiki atine. Acara pendak tahun dinggo ya kuwi mulat sarira angrasa wani introspeksi diri ngono ya Mak. Dandane supaya kelakuan kang sarta nasibe para warga ing masyarakat ana ing dusun Bulu selangkah lebih baik, selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono Mak. Pancene kaya ngono. Iya. Dadi sing diresiki ora mung dusune, ora mung papane, ora mung panggonane. Iya. Wong ing atase adicara kaya bengi iki nyadranan wis tinggalane para pepunden-pepunden leluhur kang wis jinempono ing angin cinandhi ngawiyat ngono. Iki anake njur ning Indonesia khususe ana ing tanah Jawa no. Ngono. Ning Arab ora enek sing jenenge bersih dusun, ning Arab ora enek sing jenenge nyadranan, ning Amerika ya ora enek. Mula kudu diuri-uri, kudu diurip-urip tinggalane para leluhur. Merga kaya ngene iki jenenge budaya. Budaya kuwi saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Ngono. Dadi agama karo budaya ki beda-beda no. Ya. Aja nganti dibenturkan ing antarane agama lan budaya. Ning awake dhewe harus bisa memposisikan diri di mana kita waktunya beragama dan di mana kita waktunya untuk berkesenian dan berbudaya. Kuwi jenenge kepribadian yang bijaksana. Oh ngono ya Mak. Pancen kaya mengkono. 3 nilai positif yang terkandung dalam acara bersih dusun utawa nyadranan no. Apa? Ya kuwi syukuran seduluran kang sarta sedekawan. Ngono. Syukuran nyukuri nikmate pangeran berupa wulu wetune bumi disyukuri. Hasil panen. Gusti sing murbeng dumadi ya wis paring dawuh lumantar kitab suci sok sapa sing seneng ngunjukake rasa syukur ngakeh-ngakehi syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane lan sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri nikmate Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Mula syukur ki perkara sing baku, syukur ki perkara sing penting ya Mak. Penting. Iya. Angka 2 nilai yang terkandung dalam bersih dusun utawa nyadran nilai positif ya kuwi seduluran.
agenda rutin tiap tahun ngene iki sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane, sayuk rukun, beda agama ora gendera, beda panemu ora padu, kabeh bersatu padu untuk membangun dusun Bulu untuk lebih maju ke depannya. Amin ya rabbal alamin. Terus sing terakhir, nilai positif yang terkandung dalam bersih dusun utawa nyadran ya kuwi sedekahan. Kaya ngene iki ngenekne wayang, gelar-gelir, gantung gong. Sing kecipratan rezeki, sing kecipratan berkah barokah ora mung pelaku senine, ora mung senimane. Sing kecipratan rezeki ora mung dalang, pengrawit, sinden. Ning akeh sing entuk barokahe acara nyadran, contone sound system, iya, tero panggung, lighting, bakul-bakul sing melu mangais rezeki, iya. Ya senadyan mau sore udan deres ning awake dhewe kudu tetep profesional. Kudu tetep profesional mergo awake dhewe iki wis kadung ngucap saguh. Iya. Tembung saguh kuwi larang regane no. Iya. Apa meneh aku yang nampa dawuh saka para senior-senior dalang. Dalang kuwi jiwane ya kudu dalang. Apa beda-beda no? Nek jiwane kuwi wis dalang, arepa dikaya ngapa lan kepiye keadaan cuaca situasi kondisine kaya ngapa? Nek duweni jiwa dalang iki tetep kudu tampil prima, kudu tampil maksimal, diniati ya kuwi menghibur para warga masyarakat. Ngono ya, Mas. Pancene kaya mengkono. Dadi awake dhewe sak kanca wis ngugemi tembung saguh, sing larang iki tembung saguh kuwi. Iya ya mestoke dawuh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun, ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk pepunden kula nggih. Ketua panitia, ketua panitia. Nuwun inggih punika Pak Bayan, Pak Bayan Suparji yen ora kleru no. Iya, ingkang nyepeng dados ketua panitia sekaligus Bayan. Ngono. Ugi ngaturaken panuwun ingkang sampun atur pangandika dawuh pangandika wau sonten sapa? Bapak Kades Putren Bapak Joko Siswanto. Ngaturke panuwun sumrambahe sedaya panitia dan seluruh warga masyarakat, pepunden kula, dulur-dulur kula, kanca-kanca kula sedaya ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Bulu ingkang sampun paring kepercayaan dumateng kula sak kanca saking Sanggar Seni Asta Bratami Jil saking Jalan Mastrik Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Ngono, Mas. Iya. Mula awake dhewe wis sak trepe, wis sak wajibe ya kuwi atur dedonga jurung pamuji kanggo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Bulu kang bengi iki wis kasembatan ngadani adicara bersih dusun. Cung aku banyu mili kok no. Iya. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara ya bersih dusun utawa nyadranan kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun Bulu dadosa dusun sing badatun thayyibatun warupun gofur sedaya kajat kepinginan gegayuhanipun para warga masyarakat dusun Bulu sageta inabulan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti gagah ingkang jinangkah Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis omrene wis rada suwe pisan
hari ini no. Iya. Juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono ya Mak. Jadi iki mau sing kepareng mirsani, Iya. ora mau menonton kang ana lokasi ning kepara kabeh sutresna budaya, pecinta wayang kulit sing mengikuti sanggar seni Astabrata sing ana ing Adoh ora iso nyusul, memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Pancen kaya mengkono. Iya. Di Agung Pangapura, aku ngaturake pangapura kanggo para-para pamiyarsa sing menonton utawa mirsani lewat YouTube mau awite lekase rada bengi. Iya. Mergo mau sore keterak udan deres. Oh ngono. Ning ora dadi boyo pangapa. Iya. Ora dadi boyo pangapa. Ora dadi boyo pangapa no. Iya. Iki bengi iki sowan komplit ya Mas, sowan komplit saka sanggar seni Astabrata no. Iya. Iki awake dhewe sesuk isih bacut ning Cepu Bluro. Oh iya. Ternyatane iki sadurunge prei iki permintaan lakone iki sing ngesel-ngeselne apa ono. Oh ngono. Wingi bar macanan iki njaluk lakon Banjaran Narayana. Oh iya, Banjaran Kresna. Bengi iki yo serial Banjaran meneh. Oh ngono. Banjaran Gatotkaca. Heeh. Sesuk jek lakon abot neh lakon perang terus Ya, apa Wirata Parwa. oh iya. Wah, sore sok wis Rajamala wis ngerol. Iya. Ora apa-apa wong jenenge kabeh permintaan bakune awake dhewe iso nglakoni tetep dilayani. Pancen kaya mengkono kok. Pokoke tetep ready selalu. Oh iya. Iya. Iya, iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu tetep lumaku. Apa? Iki saka permintaane para sing kagungan kersa ya kuwi warga masyarakat yang lenggah ana ing dusun dulu. Selain ya kuwi ngrawuhke kanca-kanca sanggar seni Astabrata, iki ya nimbali Mbak Manohara no. Oh ngono. Iya, saka Madiun. Diaturi jumeneng kon ngancani awake dhewe ben ora omong-omongan dhewe. Menyapa para penonton malam ini baik yang di lokasi baik yang di live streaming. Ngono. Seperti apa ki? Apa jaluk apa bilane jaluk. Oh manut Iya. selamat Ya. Ya. Yo Pak Mano jumeneng yo.
kabeh. Nah, durupne sik. Wilujeng dalu selamat malam. Oh didemek sik pucuke. Iya. Iya. Hei! Ngene iki Caca seneng ngene iki aduh. Nek bar cuci mata Mbak Nandasari lagi Mbak Manohara. Saya seneng mergo saya cantik. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Aduh, lama tidak jumpa. Kenekno, kok kenekno? Wong jogetnya feminim ora saya nyentak-nyentak lho. Lah padha lanange ya kenekno ngono nyapa to, Mas? Oh lanang to? Wah. Aja ngono lho, Mas. Pak ngono. Lah apa? Aja jaraki aku. Penyebabe. Engko nek konangan pacarku. Sapa ta pacarmu dudono ta dudono? Rahasia. Mbok dudono. Pacarku nek Solo, Mas Adem. Oh iya. Anu sewu. Sadere ngaturaken salam rumin nggih, Mas. Harus salam dulu. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini penonton bayaranmu iki. Iki muridku, Mas. Oh, murid. Murid. Lah aku kan guru PAUD to, Mas. Oh, guru PAUD. Guru PAUD. Ini anak-anak diam dulu ya. Ibu guru mau bekerja. Iya. Tidak boleh merepotkan. Guru mutan. Ora guru ngemutan gitu. Guru mutan kok. Guru mutan ki apa, Mas? Guru mutan ya wis teng krintel. Masa? Oh iya usah mutan ya teng krintel. Apa mbok kira tukang son dene ning hotel? Ya. Iso langsung nyasare tukang son itu. Lah piye? Salam sik, salam sik. Salam sih alhamdulillahirabbil alamin. Nika teng desa menapa Kang? Dusun Bulu. Dusun Bulu. Desa Putren. Desa Putren alhamdulillahirabbil alamin. Acaranipun bersih desa nggih. Bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun. Oh dusun iki. Nggur sak dusun iso ngrawuhke jenengan. Alhamdulillah iki nek ora marga masyarakate fenomenal. Terus marga masyarakat iki wong seni kabeh Mas, ora mungkin nekakne awake dhewe. Betul. Mungkin paling ya bersih desa nanggap tip. Iya sih. Ben irit. Nah, sarene iki ya warga dusun kene iki wong seni kabeh Mas. Wong seni ya. Juga diparingi rezeki yang melimpah sama Allah. Betul. Rasa syukurnya adalah menanggap Wayangan. Hiburannya. Alhamdulillah. Kau mboten kudanan to Mbak Manohara? Mboten ono Pak mobil. Oh iya, maksudnya pas sampai sini sudah terang toh? Alhamdulillah udah terang Mas. Tenan aku lagi rene mau lho Mas. Jemeke sak dengkul. Mosok yo ora percaya sak polok ngono sak dengkul nek mau mandek-mandekne lho. Maksudnya sak dengkule kirik. Kirike dhisikno kok ya. Iya. Ya alhamdulillah Mas najan to bar udan deres nggone jemek kaya ngene. Aku karo jenengan tetep iso menghibur masyarakat. Harus seperti aku itu. Ya lagi roh iki Mas. Piye. Dalan kok dipempesi lho. Iki udan kene mau teles. Iki dudu pempes ning kresek. Dadiku dalan kok jompo aku. Paklemu. Dalan kok dikai kresek karo sak kok ora kajen ngono Mas. Masamu dalam basa apa piye? Dadiku walah dalan iki pos truk Kang. Ora iki anu, mergo teles mau sore ketrocoan. Oh, sampean teles. Lho. Iya dah. Mau ki udan terus nganti tekan kene, mula ki dikeki kresek. Tembus. Iya, aku ya tembus sama Mas kita tanggal piro ta? Jare lanang kok tembus. Lah terus ya Mas. Iya. Tenan iki aku biasanya tanggal 15 gitu Mas. Oh, disubur-subure. Lagi syukur iki maju to. Ramen aku terus ayo kaya ayu-ayu wae Tak kira ki aku arep meteng ngono Mas. Lah kok tiba kok tembus aku ngono. Mosok to kok iso ngomong meteng sing ngetengi sapa sing Ya mentolo? Deni kae lho Mas. Oh, operator son. Operator sen golek aku sing elek ngono kuwi. Sing apik kaya jenengan sing gane kaya jenengan nglarani ati. Aduh. Nek ora percaya akeh buktine.
Ya apa? Aku mending golek tukang son ngono kuwi Mas aku. Penyebabnya apa? Wis elek orang larani ati. Duh, dampak ampune nilai positifnya tukang son apa iso ngladeni kayak sampeyan ini? Bisa. Piye? Penak Mas ndek bojo tukang son. Penake tukang son. Lah kerih. Kok iso kering lho? Kur diuntiri tok. Ngene ya, ngerti. Tanganmu kok pinter wis. Apa kira-kira biyen ya tukang son? Belajar ing Oh, kene. belajar nang kene. Aja nemen-nemen nek karo Deni Mas. Hanya bener. Kowe kok nek pas ning hotel kowe iku di VC. Wis tau kok. Aku di pameri genti aku. Jenenge aja konangan pacare lho ya. Hei. Aja ki Maksud pacare Deni. Oh, pacare Deni ya. Nah, alhamdulillah derek ndedonga muga-muga masyarakat warga mriki mbulu nggih Mas. Muga-mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Ya panjang yuswa. Amin. Rezeki ingkang melimpah. Amin. Mugi-mugi panenanipun taun ngajeng nggih saya kathah. Sabatanipun gadah hajat menika nggih Iya, iya. beri dusun menika. Beri dusun. Panenane saya melimpah. Saya melimpah. Tapi aku salut karo Mbak Manohara. Injih. Itu tegesipun panjenengan niku seniman yang mandiri. Oh, mandi sendiri, Mas. Boten ngaten maksudnya Pripun, Mas? kalau nyinden prei yo ngerias manten. Alhamdulillah. Jadi pemasukannya ini bukan hanya satu lini, tapi dimasuki pirang-pirang. Oh, tenan tra begengge, Mas. Jenengan yo ngono-ngono. Maksudnya ini bukan hanya dari nyinden. Finansialnya, Mas. Ya, finansialnya. Alhamdulillah. Ngeten iki dalu nyinden. Bengi ngrias. Bengi ngerias. Orang sithik ngebong boto. Apa-apa kok mbok layani lho. Aku ki apa to Mas sing ora kabeh sepenting halal Mas. Lho tenan aku gitu Mas sepenting halal. Engko ngebong boto prei, ngrias prei, dekor prei, nyinden prei, aku golek wedi Mas. Apa-apa ya. Aku ki apa Mas? Nek ngono aku mempunyai satu permintaan buat Apa, Mbak Mas? Manara. Nggih. Nek pancen sampean ini memasuki dunia rias manten itu berapa tahun sudah? Alhamdulillah kalau nyinden itu dari tahun 2010. Nyinden. Iya. Nek rias. Habis itu menjegur ke dunia rias. Kok menjegur iki bisa itu? Ya, menyelami. Loh, kok menyelami iki kok jeru kok piye? Terjun. Gunung kok itu terjun kok. Iya, maksudnya iso rias sebenarnya. Piye ya sik. Anu menyemplungi iki kok kedoan kok piye kok. Delepi. Mosok jeru. Jeru ora kira-kira. Sakilan. Oh, sakilan ya. Anu berkecimpung. Berkecimpung. Nah, berkecimpung Bahasanya sing di pas. dunia rias. Itu dari tahun 2013. Oh. Setelah lulus sekolah, alhamdulillah belajar rias sama senior. Sampai sekarang alhamdulillah tidak pernah libur, alhamdulillah lumintu nggih. Nek ngaten sok aku nek sak wayah-wayah dadi manten aku riasana karo manten wedok ya. Karo sapa Mas? Yo sapa sok sing dadi bojoku. Oh, kira-kira kok padha mundur kabeh. Marai ya aku sing tok WA aku lho Mas. Aku gelem dirapi Mas Kai tapi nek Mas Kai wis mari jadi. Lah apa edan aku ya. Oh, lho mari. Mulane jenengan ki aja nakal-nakal. Boten pun kula sudo niki. Alhamdulillah. Maksudnya dibanding saya zaman kuliah, zaman mahasiswa, Heeh. sekarang wis nakal-nakal dunia hitam pun tak jauh. Alhamdulillah sami kali kula. Pun tak sudo. Enggak apa-apa Mas. Itu namanya mencari kepribadian diri. Mencari jati diri. Mencari jati diri tidak masalah. Semua orang itu mempunyai pribadi masing-masing, Betul. mempunyai cara bagaimana supaya kita kedepannya lebih baik lagi. Enak tembunge kiai, luwung dadi mantan bajingan timbang dadi mantan kiai. Nah, ngono lho Mas. Kaya kancaku ki ya ana jenenge Heru kuwi. Wah, Ketoke lanang Mas. Ketoke lanang iki. Wis ngono yo gak Mas. piye? Duwe aplikasi oren. Apa ora ini? Rahasia.
Aku ndak ro nek iki. Menika wonten pamundutan apa Kang Mas? Pamundutan sementara belum ada. Belum ada. Jenengan merdeka mawon nembang untuk salam pambuka untuk dusun Oh gunung. izin. Apa bawa arep? nggih Mas? Heeh, bawa sendiri apa ditemani monggo? Sendiri riyen mawon. Oh, sendiri riyen. Menika Oke. bapak-bapak nggih wonten. Kula tak ngladosi bapak-bapak kali ibu-ibu riyen. Sip. Ngoten nggih diutamane untuk yang bapak-bapak dulu. Mbah Kong saya sebelah menika nyuwun langgam napa Mbah Kong? Heeh. Napa Mbah Kong? Pupuse nelongso. Handel longso. Pupuse nelongso. Rene tak garuk kalau gawe ketan ngono sak ngono. Menika Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah rawuh. Ngapunten Bapak Lurah ingkang pundi menika nggih. Oh lha iki lho Mas Blon warga kene iki selain nanggap wayang Mas, sing ndelok ya diindumi aqua lho Mas. Hei, iki wong dodol. Wong dodol. Alah dadi iki tak kira kok diindumi aqua sitok-sitok. Pak Lurah wonten menika nggih rawuh nggih. Rawuh. Ingkang pundi Bapak Lurah? Ingkang pundi ngapunten? Oh damel peci nggih. Pak Lurah menawi rawuh monggo pinarak dhateng mriki. Wau pun meling mboten minggah kok. Lho, non? Mboten minggah. Mboten minggah, mboten napa-napa nek mboten minggah 500, nek minggah 50. Dah. Kok iso diancam? Monggo dipun sepati kagem Pak Lurah nggih. Loh, masih lenggah kok? Masih lenggah ta mriko liya nika. Ampun jenengan pun teng mriku nggih Pak Lurah, mriki kegantengan jenengan mboten ketinggal. Oh. Nah, kenging mriki namung ketinggal wajane mawon. Ah. Sing lagi. Monggo sepatu Kang Mas, kagem Pak Lurah. Monggo aja. Heeh. Kesane regeng nggih, Mas. Nggih. Monggo Bapak. Dan mriki mawon Bapak. Mas, Pak Lurah rawuh. Oke. Tak siap-siap sih ya. Jas. Yo, yo, yo. Sayang. Sik to. Tak deloke lanang apa wedok iki. Muncar to lanang apa wedok iki. Tak gawe laporan karo bojoku ternyata Manohara lanang lho miyak ketawa kamu. Begini satu lagi ya. Ngapunten lho Pak Lurah nggih. Pak, Nggih. jenengan napa mboten pirsa nek kula niki nguyuhe ngadeg? Nembe pandi betul Oh, ngoten. Nggih, Bapak. Sugeng dalu ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Mugi-mugi jenengan pinaringan sehat nggih, Amin. rezeki ingkang melimpah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap banci melih. Alhamdulillah. Manda banji melih lho sing tak penake. Lah pripun to, Mas? Ya ora apa-apa. Pak Lurah mau mriki saribet kali sinten? Kali sinten? Oh, piyambak. Alhamdulillah Pak Lurah ki duda saiki. Kok iso ya? Lah jute dhewe no. Mas. Berarti nek ning kene iki bojoku, Mas. Oh, ngaten nggih. Lah kelambine padha lho karo aku lho. Ya kuning. Sarimbutan. Nggih sarimbitan nggih ya. Aku nek celok ayah, Mas. Ya. Dah. Ayah Joko. Ayahane oke. Sarimbutan selampangan gitu ya. Injih Bapak, badhe ngaturaken napa kagem warga masyarakat mriki. Monggo. Mau pun laturaken nggih. Lah kula dereng mireng kok. Nggih, mugi-mugi warga dusun dulu di anane napa niki bersih dusun diparingi kesehatan. Amin. Diparingi kelancaran nopo sing dadi angen-angenipun. Nggih. Pun niku nek lancar nek sedoyonipun niku komplek Mas Dela. Nggih, nggih leres. Lancar iki sembarang jodoh, sembarang rezeki, sembarang lancar. Amin nggih. Nggih. Ngoten. Alhamdulillah. Panjenengan badhe nyuwun langgam napa? Manut. Lah monggo. Tok manut Monggo, kok. Pak. Eh? Monggo. Jadi kan berdiri lagi berapa? Lah monggo. Iya. Kalau betul sakit nyanyi, Mboten napa-napa nyawer nggih sang-sang. Aja. Monggo. nopo kalau soalnya ngarepek itu, Oh, kenapa nopo? Mboten napa-napa. nopo
Loh, Mboten napa-napa ngrepek-ngrepek mboten mboten napa-napa. napa-napa, Bapak. Bebas mawon napa langgamipun. Napa iki? Mendem-mendeman saged. Oh saged, Oh. kok trimane mboten banci saged. Pun lah. Iya, lo digoncang ya. Oh ngoten. Oke. Iya. Jantenan. Mas Tris, ndi Mas Tris? Nika teng panggung. Mas Tris nak ketok iki. Kele sing buat ning isor, sing Oh, buat ning alah, lah isor. saking irenge kok ya. Mangsaku kok. Ayo Mas Tris, mendem wedokan Mas. Mendem wedokan yo, Pak Lurah duet bersama Mbak Manohara kaya ngapa yo regene. Yuk coba kaya ngapa? Yalah, masih bersama Sutresno Laras. Sutresno ngomong ya. Aku jalo dirabeke, wis dikawinke ben tulisane. Dikawinke. Alon-alon ya, Le. Karo Mbak iya karo sapa to, Le? Karo karo sapa to, Le? Sing penting ana nyawane. Mboten napa-napa nek jantok mboten pas mungkin kula sing ngepasne jenengan mendel mawon nggih. Dengan lebokno iki. Nggih. Aku gak. Lho ngono, Pak Lurah sing lebokno. Pak Lurah yo kok melu-melu. Apa wis ro dalane ya? Iya iya. Monggo, Pak. Sekedar.
napa-napa Pak Lurah menika jenengan menawi nembang repek mboten napa-napa ya Mas. Mboten napa-napa. Pantes wae ya Mas. Pantes. Saestu. Loro ora apa-apa kok ngerepek. Nggih mboten napa-napa, pantes mawon. Lawe pantes melih nyawer. Kok panjang. Pun ngoten mawon nggih. Nggih matur nuwun Bapak Lurah. Paring Niku napa guyon lho nggih. Nggih. Gere lanang apa mau wedok no 500 lho. Bahaya. Kula niku Mas, kok nuwun sewu nggih. Sak jenengan pripun? Marai lanang cara wedok 500.000. Yang kula niki lho banci niku lho dinyang 10 yuta. Mboten kula wehni wong ndase sak ndase. Karek kami serondol nah. Wes ora akeh satu saya. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, Matur nuwun Mas Dalan. Nggih matur nuwun Bapak. Nggih, plaris. Dagangan Mas. Plaris, sembah nuwun Pak Lurah nggih. Kula dongane panjang umur, murah rezekinipun munggah swarga. Ya, sapa mles sing pengin munggah swarga monggo. Kok malah kabeh kon nyano. Kon piye Mas? Ki ana permintaan Mbak Mano. Oh monggo Mas. Ngono. Ana permintaan ninggal katresna. Oh nggih. Bersama Mbak-mbak ya. Mbak-mbak sinten to? Ya Mbak-mbak Presiden Astabrata. Oh ngoten nggih. Ingkang pundi menika? Berdua apa satu? Satu dulu. Satu Mbak dulu, Dinko, Mbak Dinko monggo. Sepotica. Iki putrane Budar niki lho. Budar itu. Bu Parsini. Parsinem. Nggih, Parsinem. Monggo Mbak Dinko di Sepotica. Ya. Yuk. Oke. Mbak Dinko. Alhamdulillah ya Mas. Sugeng dalu Mbak Dinko. Yes, sugeng dalu. Alhamdulillah. Iki ya banci Mas. Ora ya asli. Lah suarane luwih gedhe kono timbang aku kok. Lah wis anak-anak kok. Oh anak-anak, nek wis anak-anak iki gedhe ngono kuwi. Mboten nek wis anak-anak iki berarti kan wedok asli. Sampeyan wis anak-anak urung? Urung. Jarene wis tau nglairne. Wis tau Mas. Heeh, rambutnya ning gulu jare. Iya. Ora ya. Ora Mas, kuwi tak WSG masalah. Oh, mbok USG. Salah Mas, tak WSG. Lho, kok salah piye? Lah aku kan ketok kok biasanya kan tanggal 15 kuwi deres to. Lah kuwi aku petang sasi urung blas. Wah, petang sasi blas. Aku kok tak kira aku pemeteng aku ya. Heeh, terus. Baru kuwi tak USG Mas. Lah kok jare dokter anakku cacat. Lho, kok cacat? Lah di USG kan eruh to anake sikile ning ndi tangane ning. Betul. Basa kuwi Mas, lah kok jare dokter anake jenengan cacat Mbak Manuhara. Biyo aku yo nelongso Mas. Mosok anake sinden kondang kok cacat. Kok cacat? Lah kok di USG ki Mas, dasi gundul. Dasi gundul. Ora metu rambute, lah kok rambute ning gulu Mas. Apa enak rambutnya ning gulu. Sumpah enek kok tak judi fotone. Ya, aku yo duwe. Untuk gue tak kira sikile metu ning jero. Ora saestu lho. Anu, permintaannya ninggal katresnan. Ninggal katresnan yuk. Anu dibawani sik. Oh dibawani. Vektor bawa ta. Pamit. Nah iki lho Mas, anakku iki ya iki sing metu iki. Ayo Le. Saya rambutnya ning cengel iki. Rambutnya nang cengel to. Bawa. Apa dulu? Bawa. Ayo Le. Iki lho Mas, anakku ya iki metune Mas. Tapi kita orang nak cengel ya, Bu. Iki karo Pak Lurah kene iki duwe anak iki aku Mas. Oh iya. Walah le bocah kok saugel. Bocah saugel jare. Entuk walah. Bawa sesuk ora melu apa kon. Apa nek sok nang melu? Bu jare anu Ning ndi? ulangan.
Ulangan. Ulangan, bisa catekan lebu masuk. Walah. Senang masuk pacaran. Ya Dia nak kabar, jauh. Iki anak sampean nih. Anakku. Anak ini. Iki lahirnya ra gelem sesan, normal ya ra gelem. Iya tapi. Diplotot. Udun masih kotak saja. Tiga kata tresna sing dadi permintaane bawanana gandrungan. Gandrungan le, Mbak Yumu le. Loro iki digandrung iki. Ora karo mboke digandrung. Gak apa-apa to. Apa pengen kepala kok jambu mente ndase ning isor. Nang ekonomis musuh Iki iki rasane jajal. rasane ning dhuwur panggung piye? Ah, hanyep bae becek tenan ae. Tenan iso sujune nggonku keset. Cuma Gonmu keset. maksudnya lho, memang ngomong apa toh? Memang ngomong apa? Lah yo nek kene jemek toh. Jemek. Lah sujune nggonku keset. Apane? Lah yo pikiranmu ki aja ngeres. Jenengmu Victor kok ya ngeres. Jangan mempunyai Victor, pikiran kotor. Neng kono ke lo keset nggon. Oh, gone lugu. Mbok kira apa? Sisil kok keset. Yang dibawani ya saya coba kaya ngapa. Digandrung ya. Ndang le ayo le. Mboke pengen roh anake sing lanang gandeng dhewe iki pengen nek gandrung wong wedok iki kaya apa polahe ngono. Ning gandrung aku sing diingeti sing ndi to? Gaya kuwi Ning iki kene aja tengah. Ora pengen kene iki rumbuk kuwi. aku mau ki ngeti rai ya. Rai iki dhuwur pasarnya sing dhuwur. Kuwi ya rai lho. Kuwi Rai lo. aja kuwi rambut tok. Dia kok dikerok. Aja diingeti nah, diingeti nah. Salah. Iya. Wong iki ya tau Mas anakku kuwi. Nyapa? Malah pegel aku. Enak wong adus. Bu aku melak adus wis gedhe kaya ngono lho, Mas. Sampe adus bu iki lho. Lah terus mbok layani ora? Ya ya kene adus adik bu iki. Bahasamu lho kok dilayani. Lah wong enek wong adus lho. Lah kok ngene. Lho Bu, lha sampean iki adike kok api mendawa ngono. Terus Adik apa? Lah kok adike wis ketok ndase ngono. Lah kok digatek kok, Mas. Wah, masa repet-repet ki meteng. lah pikir ku ade kok lucu Mangga ting-tingane Mbah Marvel. Marvel. Mas Marvel. Kaget aku Tresnane Mas Marvel. Ayo, ndang le. Malah golek. Jare nyapok. Lah aku ya kerja diingeti kok ngono ae. Ora apa-apa kek. Sing diingeti kok ngono ae. Iki ana setelane. Tuh. Nah wis setelane iki ngono. Pakai. Pakai dolanan. Ayo le gandrungan le pom kowe le. Iya. Belajaran ki karo tuwek-tuwekan Rita. Kok nek wis pinter karo sing enom alah. Kangenku tanpa umpama Pola kok jaran. kaget ae. Ngene le, nek karo cah enom ki polahe trah yo ngene iki nek karo nah iki lho tak warai nek belajaran karo sing tuwek sik rene. Wah. Diwarai ya. Ya diwarai ndang rene. Nek belajar karo ngono kuwi. Nah, nek belajar kok nek wis pinter lagi karo sing enom. Nah, Kangenku tanpa umpama kilo. Ngene ya ditekoki to kok. Ditekoki. Dibimbing papane. Ditekoni piye? Ditekoki. Wong ayu garwanipun wong akeh. Duh, Garwane pun kakang. kakang. Garwane pun Pun kakang kancane oke. Nah, entar to. Bisa lucu. Duh, wak ayu garwane pun kakang jayi. Dalam kamar. Lho, piye? Wes kaya aku main ketoprak lan. Penak sing enom apa sing tuwek? Penak sing tuwek bae. Alus. Tekan dibimbing. Ndak nek tekoni sik. Piye rasane atimu nih, Mas? Piye rasane pun atemu nih, Mas? Malah bunga banget Kang Mas. Apa ya ngono ta? Jana. Aja karo dikok sik mong slira. Dan karo tangane digemek. Ngono. Mong sliramu. Saling dicium. Nah, kaya mbake karo anak arep di sekolah. Talane ngati. Pengen mak apa lho, pengen mak apa. Pengen mam apa Ini tekan. Mas
Sliramu kepengin mamah kok didarek. Heeh. Jajan, Oh. bayar pulsa. Aja. Yo. Dek iki Yo. rasa percaya. Lah ngopo? Dek iki mangan pisang mencret kok. Wah, yo umrai lah, yo Wes umume. tuwek kowe. Pengen Yo bene toh, itu namanya tua tapi berkembang. Ya wong mangan Perkembangan zaman. ya wong karo Sinta ditukane kebab lagi pangane wedhus. Dikira apa? Iki panganan apa to, Nduk? Kok iso nek sukete. Ayo terus. Dan terus jajal gandringe kuwi. Wo slawas sanggonku nunggu. Gantian karo nganu sing perempuan. Oh, garwane. Garwane gantian. Karo dilus-lus pundake. Dirangkul dilus-lus pundake nah. Tak dongane muga-muga bubar sinem ndang meteng. Hei! Ngomong sing wis kuliah kok anak wis kuliah kok duwe adik neh. Ya ora apa-apa ben gak kesepian kok. Aku wis duwe anak loro karo iki. Dasar. Loh, diceket sisan Raden Randa. Piye le penak sing kuwi pas sing kae. Yo. Aku ya Mas ya. Penak kene jan. Oh. Saya suwe kok aku masuk angin yo. Gayamu jajal kono. Iki penak lho caki Mas. Kok penak. Tuku jarik barang separuh. Gak sak full. Lho iki mau sebet bakul warung. Iya. Amit Pak. Ayo ndang. Ngeling ngono. Digoceki tangane to. Kala dina kepungkur. Maju ki nanti maju ngene kok coba. Ojo mbok suruh. Nanti maju ngene lho. Nah. Coba suruh. Ora geduk no ke kamar. Ora di rumah sana. Ini jenenge ra sopan. Lah iya. Alah udah sakit. Ora sopan kok Lah wong ngene sinden apik-apik kok mbok nginekno ra sopan ngono. Ya kudune piye? Aja madhep rene, Lah, madhep piye? rono ngono lho. Oh, mati Prono. Oh iya. Lho kok cek bangga. Ya jare kan mati Prono. Wes to. Lah ku mau piye? Lah iya. Ceta. Aku arep teko. Napa? Victor iki jare iki krungu tetap apa ora to, Mas? Ya, pocokan. Pocokan. Wah, ini mbok yo ngesake to, Mas. Kok mesane apa to? Mbok ditukane seragam mosok klambi dilinting ke sampeyan yang mbane iki lho. Piye? Mbok yo Lho, khusus. ini jenenge termasuk bagian dari style loh. Tuh. Style dilinting ngene iki. Tuh. Hem barang kan hem dilinting. Dilinting. Ini style. Liyane jo. Aku ki bayangne. Ngapa? Iki ki baso apa ki beskap apa nganu apa ki jenenge tunik kak ngono. Ini ngono daster ya. Lah yo tak kira tunik. Ayo le. Iya le. Sliramu nate ngendika. Dipangku to le dipangku lungguh. Betul. Nah, sing wedok dipangku. Nah, wong lanang kudu kuat mangku wong wedok. Tanggung jawabe nah, ayo Nduk. Dipangku. Bongko ya karepmu kowe. Kene yo Mbak ora kene kok iki kene. Dipangku. Dipangku. Kok ya nganggo kathok dalan barang. Lah rumah sane ayo. Oh alah bae panjak kok yo. Pojan. Ya Allah pe. Nyapa? Sedih tul-tul ngono. Mosok penak ora? Ora. Ora krasa. Ora. Udan-udan ngene iki kok. Mosok ora krasa. Ngendika. Mbok iki Prasnala. Iya, pengen nukun, Le. Jajal. Besar boyui lho. mbok aja pengen nunggu kaya ngene lho. Ya lu kok ngomong. Nang lungguh pora. Lungguh. Bisa diperkosa lho. Ya penak iki. Pintar operator. Itu cak bawa nana to, Mas. Mas, bawa nana. Jan. Operator.
Nek kowe ra iso lungguh kene gayang. Lah iki lho, balik. Ini lho. Katoke Buma. Nah, Buma. ndak to. Seliramu hati Rendiko Itu dipasnya langsung batin enak bisa ngomene Bisa kayak cacing numpak ado-ado. ya tiga kata lagi ya gantinya Ayo dah. jogeti Mas Bektar Jogeti Mas Bektar. yo terus Tung gentak ora to. ya Ayo. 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 Kegedean tas. Ayo.
nggih Mas. Nah, nggih no. Sampai ana sing nyalami lho, Mbak. Ingkang pundi? Niki ada yang salam buat Mbak Oh, Manohara. izin. Salam kagem Mbak Manohara. Nggih. Monitor dari rumah. Sinten? Mudin sambil robyong tumpuk. Oh alah. Nganu to. Mbak Motin wer to. Nggih, sugeng dalu Mbak Motin. Untuk ada toh. Nang kene toh. Gitu. Oh, udah. Kok Oh. sapa? Ini anu dagelan harian nih kok. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Mungkin ajeng kan ki ana sing nyuwun lestari. Lestari sinten menika? Bertiga. Bertiga. Mbak Tesa, Mbak Tesa Tesa, Dwi. Oke. Monggo Yuk, berdiri seperti cahayu. cowok. Yuk. Hoi. Sik. Joget iki mengko ora kompak kok kluntrung. Jaluk marah Mbak Mano no. Ayo balik nih, bareng-bareng. Dicontohi sih, diam sih, Sinden itu harus bisa memikat penonton. Oh. Harus bisa menghibur penonton. Sinden kok kluntrung. Bisa Anu, kayak wong Beca, mandul. di menghadap Mbak Mano semua bertiga, dicontoh nih musiknya. Pargoy dulu. Yuk, sepatnya yuk. Cek mau. Nah, Mas Jemrono. Ya. Kalau lagi tidak? Nah, kalau lagi dijerit nih. Dipakai deh. Dibaca nih, yuk. Ayo dibaca nih. Bar kuwi ganti madhep rono. Yo. Mas Tris, penane yo Mas Tris. Ya. Ora penak pecat. Madep di. Madhep depan dulu dong. Depan. Ya. Yo. Sinden itu harus begitu sayang, harus kompak. Kamu kalau menjual kecantikan aja di guyangan banyak. Hei. Iya toh? Iya ora? Yo kasih dan sama dia. Ora mate menjual kecantikan. Iya, harus bisa memikat. Harus bisa memikat. Kita harus suara harus dapat, Iya. kecantikan dapat, luwes dapat, menghibur juga dapat. Iya, dapat. Nah, wingkop mesti payumu larang. Dan aku kuntrung, sawe moh. Coba lagi, yuk. Nah, gerakan pertama tadi. Yuk, ayo makan nih. Ayo. Kiri, kanan, kiri, Ada depan yuk. Oke, nah, ini gak mau proleh latihan. Ya. Iya toh. Jadi daya Bersama tarik. koreografi Mbak Manwara. Nah, lagi berarti astabrata itu semakin meningkat. Oh, ngono lho. Oke. Ayo pesek, gluntrung. Laut Bobi. Ayo sayangku. Ayo. Nyanyi bareng-bareng Itu lestari. ada dua permintaan lestari kok kita harus clear. Ayo dipilih bertiga. Monggo. Nah, singkirannya kompak Budi. Lestari. Lestari. Nah, bar iki Bu Parsinem kali Sinta, engko
Ya ngono dong. Iya dong, harus dong. Tak. Pasti mau. Kesepuan. Ya, lestari ya. Ayo Cahayu gerakannya disamakan ya. Yuk. Hey. Tangannya di atas semua teman-teman. Yang di sebelah sana terima kasih yang sudah menonton. Oke, terima kasih banyak. Oke, terima kasih. Ya, oke, terima kasih Mas. Terima kasih semuanya. Terima kasih. Pak Lurah terima kasih banyak kehadirannya. Sehat panjang umur rezekinya nggih Pak. Oke. Dusun bulu bergoyang. Bergoyang tapi tidak selama. Yo. Masih bersama Benny. Goyang pakai audio. Goyang Mas Aga. Iya Pak Karno. Maaf. Ayo. cantik boleh duduk kembali. Satu kali lagi ya Mbak Mano. Oke. Dek Sinta nggak bener. Dek Sinta sama Bu Parsini. Oh jangan. Ya. Bu Parsinem loh. Bu Parsinem kok Bu Parsini lali ya. Slendro. Slendro. Sepati tak saya slendro cak. Lu gue nih roti sepati kok ngadek. Yo, coba kayak apa ya?
Ayo dong. Yo. Plon cemplon anu ki reseke anunan sing wah. Jadi Mas, payah ganti pampers ya, Mas. Aku sesuk kok gua tok. Lunggune bagus. Mangane wis gede ki aja ngompol. Ora kok sesuk kok gatel tak rasane aku. Mungkin tak kukure, Mas. Udah wis heeh. Loh, Piye? lagi jalan. Nah. Alah, plon. Niku ngefans jenengan lho, Pak. Alah ora. Oh, kok salah ora. Aku ora pengen diveni cemplon. Buka yo wes kok padha wedoke kok. Jangan balik kelepasan. Ora lantak kowe ngamut. Lanang kok nek omong mencep-mencep. Ya kuwi jenenge pria. Soal apa iki soft spoken. Alah. Soft spoken itu gitu. Kalau ini, coba kan begini. Kok ngalang-ngalangin mbokku. Mas satu wae. Anu sambil kemangi ya, sambil kemangi ya. Asta berata iki suwe-suwe kok udah tularan ngaku kabeh. Sambil Oke. Kok sambil kemangi to, Mas? Kita sumilir tadi belum loh. Oh, nanti ya goro-goro. Iki Mau jual saiki. Hah? Saiki. Nanti. Saiki. Ini ada permintaan jangan Iya, asem. iya. Oh, jangan asem. Bokso muda jangan asem. Sambil kemangi Mas Ide. Iya. Oh, Ki ngaku kok. Aja ngiyanya. Nguyuh lagi dituntun kok. Berarti aku mbak ning guri ngono. Lho, kembang kabur Pak. Ngono kuwi sangu nganu botol aku wae. Yo, coba kayak apa? Yo. Ayo, Dek. Mami. Goyang ya, Dek. Iya, Mami. Pinter. Kaya ngerti aku gerbong.
ditutukan. Ya ngerampung nelakon sih, nutup nelakon Banjaran Gatotkaca. Oh iya, untuk perkara lagu-lagu guyon sangkayane ning Patet Songo goro-goro. Ya, aja terpaku anu ya, Cak, karena situasi dan kondisi sudah terpaku lis garape ya. Wis manut ngarep mawon. Ya, yo kaya apa babare lakon. Yo surak semprang bareng kumandang.